Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ashraqa al-badru alayna فاستفاد منه البدر مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki ibu-ibu ya. Mentolong. Dong ngrasani kula niku. Sapa sih? Sapa sing ngrasani kok kiai ini gondrong mau sapa? Nggih. Sedaya ingkang rawuh kula dongaken uripe barokah. Amin. Ingkang sakit kula dongaken diparingi waras. Amin. Sing utange kathah ndang lunas. Amin. Sing dereng entuk jodho mugi-mugi ndang diparingi jodho kali Allah. Sing dereng di anak, mugi-mugi inggal di anak. Sing anak pun kathah, muga-muga tambah kathah anak. Hadis anak ingkang manfaat, ingkang barokah, fitini wa dunia wal akhirah. Bon, alon-alon ngaji. Nih kula bar calun-calno kali kendaraan nih. Jam 6 teng Gunung Kidul jam setengah sedoso teng Cirebon, kok Cirebon, Caruban, Cirebon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai bil khusus sahibul fadilah wa sa'adah yai kumari ingkang estu kawula takzimi kawula hormati, poro sepuh bini sepuh ini Sido Mulyo Caruban ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat ingkang minulya. Ini acarane kok kathah ya halal bihalal ya menyambut pitulasan ya hari jadi Kabupaten Tulungagung. Mati ya, berarti rung ngantuk. Aduh, niki iso tekan subuh nih, mangke ngaji nih. Telung bab kok niki.
bab ingkang sepindah kita sedaya ngawontenaken halal bi halal. Halal bi halal niki nek cara terkib bahasa Arab niku ya mboten enten. Bahasane Arab wong halal itu bahasa Arab. Tapi nek halal kok bi halal niku ya ora enek. Nggih. Yeah. Lah iki khas adate wong Indonesia. Pokoke nek menutup sawalan niku halal bi halal. Nggih. Yeah. Nglumpukne wong terus pengajian halal bi halal ngapura-ngapuronan. Sebab teng Indonesia niku napa-napa dikancani. Poso niku nek teng mriko nggih mung poso ngoten mawon. Ora mangan, ora ngombe sadurunge subuh tekan maghrib. Nek teng mriki niku poso niku dadi rame. Soale ana kancane. Setunggal kancane poso nek teng mriki niku mercon. Niku kancane dadi nek ana poso dwar-dwar-dwar-dwar niku nyenengno. Napa male nek lagi tarweh dimerconi wong. Seneng lho, nggo nguji wis khusuk napa durung. Sing kaping kalih mudik. Nggih, kancane nek wong mriki nek poso niku mudik. Mulih numpak motor ping wong 5 motore siji. Mila polisi barang niku nggih hormat kali wong bodho. Mila sadurunge bodho kurang 7 dina, sakbare 7 dina ambok jengking dhuwur motor ora keneng operasi. Niki. Lah bar bodho biasane kancane halal bi halal. Niku khas Indonesia mang pados teng pundi-pundi mboten enten. Ning intine setunggal niki wujud syukur. Wujud syukur kita panjenengan sedaya kalih Gusti Allah. Niki tesih dipun ulang ngangge ulangan kuno. Dadi nek cara menungso niku sekolah. Neng donya niki enten ujian. Salah satu kurikulume niku poso. Niki termasuk kurikulum kuno. Kurikulum lawas niki poso niki mila dingendikake Allah kama kutiba alal ladzina min qablikum kaya wong biyen tak kongkon poso. Nah sebab wong biyen niku dikengken poso kali Gusti Allah. Mula kit mulai biyen tekan sak niki wong niku kenal poso. Napa mawon menungso niki dadi poso niki sebab kit biyen dipun wajibaken. Mila poso niku eksklusif. Sangat eksklusif kabeh wong niku kenal poso. Saanane menungso teng donya niki ngerti apa poso. Sebab poso niki kewajiban kuno. Tekan zaman Kanjeng Nabi tesih dipun wajib wajibaken. Contoh nggih. Niki wong contoh mawon. Biyen niku eneng agama kuno. Namine agama Zoroaster. Agama Zoroaster niku nabine naminipun Zarathustra. Gusti Allahe loro. Enten Gusti Allah Padang sing dipun sebut Ahriman, enten Gusti Allah Peteng disebut Ahura Mazda. Ahriman niku sing nyekel srengenge, Ahura Mazda sing nyekel rembulan. Kuat sangat nih. Bodong, gengeng. Ya Allah. Eneng jahe. Enten kopi. Nge, seperti itu enten. Coca-Cola ne mboten enten. Lho kadang niku dijejer ngantos nek diwaca kaya ayat Quran. Wa ma Coca-Cola wa ma Fanta wa Sprite wa tutup limun wa idza batuk batuk minum qanidin.
Allah. Pun. Lo balik ni balik, okay? Agama Zoroaster Gusti Allah loro niku. Gusti Allah Padang Ahriman, Gusti Allah Peteng Ahura Mazda. Siji nyekel srengenge, siji nyekel rembulan. Nah Gusti Allah loro ni kadang ni gegeran. Gelut. Nek Gusti Allah Padang niku kok kalah gerhana matahari. Tiang Zoroaster diwajibkan puasa selama 3 tahun nek gerhana matahari. Duh, nek sing medeni kan 3 tahun dereng katam wis gerhana malih. Nek rembulan gerhana dipun wajibaken poso 41 dina tekan 3 bulan niku agama Zoroaster. Pun kuno tadi niku ya kenal poso. Onten agama kuno malih sing pun ilang. Naminipun agami Majusi. Agami Majusi niku nyembahe geni. Lah, genine wong Majusi niku digawe teng bangunan dhuwur ngoten niku naminipun Manara. Arumiyen raja Majusi ingkang nami Rustam niku masuk Islam sebab besanan kali Sayyidina Ali. Mundut mantu Sayyidina Husain, gada putra Sayyid Zainal Abidin. Nah, Raja Rustam niku melu Islam. Mula terus akhire Manara sing dhuwur niku digeleh ngarep masjid, genine dibuang. Sing akhire terus masjid wong Islam duwe Manara sing tekan sakniki dikenal kanthi istilah menara. Niku saking Majusi. Nek kubahe niku saking Nasrani riyen gereja-gereja teng Romawi padha melu Islam terus gerejane kubahe templekke teng masjid. Lah nek genine wong Majusi kok mati, tiang Majusi poso 3 bulan. Niku adate wong Majusi. Agama sing teng Indonesia enten malih naminipun Hindu. Hindu niku nggih ngulang poso. Sinten sing kepengin uripe mulya wangsul ning alam kelanggengan kanthi ilang raga, ilang nyawane namine murca, tiyang Hindu diwulangi upawasa. Upawasa niku wis gak mangan, gak ngombe, mboten demok bojo manggen teng wit tapa brata, mangke awake mimpes cilik-cilik lap ilang. Niku lah mila kathah rumiyin niku tiyang Jawi wis mimpes cilik-cilik ngono eling bojone. Nggih mboten sida ajeng ilang mboten saged, ajeng mati mboten saged. Mula dadi jenglot utawa petoro karang niku. Mula nek wong Madiun petuk jenglot aja didol larang niku produk gagal muksa. Nggih. Nah, tiyang Hindu nek nglakoni upawasa niku mboten enten wedale terus mawon. Mila begitu Islam dugi teng Indonesia kok ngulang siam ya ora mangan ora ngombe ora ndemok bojo lho kok kaya upawasa. Mila akhire sahur siam teng Indonesia dikenal kanthi jeneng wulan puasa saka tembung upawasa. Nggih. Enten malih agama Buddha nggih ngulang poso. Nek sinten sing pengin dapat kesempurnaan 8 jalan menuju nirwana. Niku ya poso ning isore wit bodhi, ora mangan, ora ngombe, ora ana batas wektune nganggo kain selempang kados kain ihram warnane kuning. Mangke nek hasil mendapatkan derajat menjadi wakil sang Buddha. Oh, Buddha. Agama Yahudi niku ya ngulang poso. Nek dinten Yom Kippur peringatan ucule Nabi Musa diuber Firaun, niku ya poso. Posone 41 dina. Tiang Nasrani nggih. Niku ya diulang poso nek dinten Jumat Agung ajeng Paskah, niku ya diulang poso. Kuil Shaolin sing teng Cina niku sing bagian perpencaan niku nek cara mriki niku SH ngoten. Begini kok nggih sami nek kepengin menempuh jalan jadi apa jalan kehidupan kuil Shaolin niku ya poso. Samurai teng Jepang niku nek pengin mlebu kuil Kyoto niku ya poso, ya gak mangan, gak ngombe, gak demok
bojo. Nah, lha niki lho. Ini menandakan bilih kama kutiba ala ladzina min qablikum sing dingendikake Gusti Allah niku nyata. Barange yo ana buktine wong sak donya kenal po. Poso Nabi Nuh poso saderenge nandur wit tekan panen uwite damel prau po. Poso Nabi Dawud sedina poso sedina mboten. Nabi Dawud awak dhewe posone kaya ngeten iki. Nabi Isa poso, Nabi Musa poso. Mula poso niki menjadi kelangenane wong donya. Kabeh agama kenal wong niki kit biyen dipun wajibaken. Lah awak dhewe teng mriki nggih sami. Kelangenane ya padha ya apa? Poso apa meneh wong Jawa gudange apa? Poso. Ana poso mangan pupus godhong tok ngidang. Ana poso mangan polo pendem tok ngerowot. Ana poso sego putih tok namine mutih. Ana poso meneng mawon mbisu. Ana poso ra petuk srengenge ra petuk geni pati geni. Ana poso gandul ning uwit ngalong. Ana poso ngluyur ngidan ngene to. Apalagi Jawa gudange wong poso. Dan puasa ini menempati sejarah kebesaran manusia ketika hidup di dunia. Nabi Dawud sing poso sedino nggih sedino mboten wesi diemplek-emplek dadi klambi. Nabi Muhammad angsal wahyu sakbare bertahan nus poso 15 tahun munggah medun Gua Hira. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Ma'rifatullah sakbare poso dibimbing Syekh Mubarak Al-Majzumi selama 25 tahun teng Padang Pasir. Syekh Hasan Sadzili posone 20 tahun. Teng Jawa niku ana rajane maling. Namine Lokaja Jaya Raden Sahid iso mundak pangkat resik atine ngenti pelungguhane Ratu Wali Jawa gelar Sunan Kali Jogo sakbare dituntun poso 3 tahun kalian Sunan Bonang. Tukang menek klopo, tukang gawe gula namine Cokrojoyo iso ngenteni kedudukane Sunan Kalijogo sakbare nglakoni poso selama 3 tahun kanti maca ya hayyu ya qayyum padahal keliru yo kayuku yo ka yumu sampai jatene kobong dikenal kanti jeneng Sunan Geseng. Lho wong Ponorogo warok-warok posone yo kuat ku kuat lho posone medeni sejarahe menungso. Ki Ageng Pengging niku musuh bebuyutane Sultan Trenggono siji muridé Siti Jenar musuhan ra ono entek-enteke sampe kaya Sultan Trenggono ndelok Ki Ageng Pengging iki kaya Orde Baru ndelok PKI lho. Diuber-uber sampe cabang cindile. Lah Sultan Trenggono ngisami Ki Ageng Pengging iki cabang cindile ya uber. Mula akhirnya Ki Ageng Pengging matur teng Sunan Kalijaga jeneng Sunan kula dendam kali Sultan Trenggono. Kula pengin bales. Kula pengin duwe anak sesuk dadi raja. Mbok piye carane ben bales kali Trenggono? Ana cita-citamu ngono ya poso ning sanding rawa pening kono 7 tahun coba topo tirakat. Lha ngono iki dilakoni kali Ki Ageng Pengging. Turuti Gusti Allah duwe anak Joko Tingkir. Ya dadi raja Pajang sebab dipek mantu Sultan Trenggono. Ki gedhe pemanahan matur tenggene Sunan Kalijaga. Jeng Sunan Kali kanca-kanca kula niki wis entuk pelungguhan dadi raja kabeh. Murid panjenengan wis dadi raja kabeh. Ki Penjawi entuk bagian Pati. Haryo Penangsang angsal bagian Jipang. Joko Tingkir angsal bagian Pajang. Lah bagian kula kira-kira pundi jarene Ki gedhe pemanahan? Jadi terakhir Kanjeng Sunan kali ya, ya wis nek ngono karepmu. Kabeh wis entek wis nggo apik-apik wis dientekno. Karek limanggon omah setan. Nek kowe iso nelukno limanggon omah setan niku ya karepmu.
Dateng pun di mawon omah setan sing nomor siji ujung wetan Pulau Jawa namine Alas Purwo. Sing tengah lor jenenge Alas Roban, kulon jenenge Alas Larangan Cirebon, tengah Alas Ketonggo Ngawi, lah sing kidul Alas Mentauk Merabi. Milih ya omah setan ngendi? Kula milih Mentauk mawon. Oh iku demite kuat-kuat. Nek kowe pengen neluk no Mentauk, poso 20 tahun neng Bang Lampir Gunung Ki Kidul. Dilakoni kali iki gede permanan dikancani Ki Ageng Kiring. Turuti Gusti Allah. Duwe anak sinten? Duwe anak Danang Sutawijaya dadi raja Mataram Bubak Alas Mentauk. Rumiyen eneng calon raja Mataram mriki. Nggih. Calon raja Mataram niku enten namine Raden Bagus Harun. Mboten purun dadi raja soalnya mikir nek dadi raja ora ngerti agama medeni wong. Buktine Amangkurat siji Amangkurat loro. Mula Raden Bagus Harun akhire milih medal king kraton gadah niat nukulno anak ulama dadi umara. Kali tiang sepuh nek niatmu ngono tenan aku menjaluk siji. Pucuk ringe nalun-nalun panahan. Nek iso bolong kae metu. Raden Bagus Harun nekat dipanah pucuk ringin ning alun-alun godhonge bolong. Akhir Raden Bagus Harun medal king kraton, begitu didelok kali tiang sepuhe godhong ringin sa alun-alun bolong kabeh. Saking kraton mlaku ngetan terus mriki nglewati Mediun nggih arah Ponorogo. Petuk sumur ditirakati 7 tahun. Akhirnya pas tanggal 27 Ramadan sumure muncrat 7 meter. Akhirnya Mbah Raden Bagus Harun duwe keyakinan aku entuk Lailatul Qadar, mula sumure diarani sumur Sewu Wulan. Tekan sakniki kampunge dikenal kanthi jeneng Kampung Sewu Wulan. Mriku niku pagotan wingking pabrik gula. Lho iya. Ya gak ngono. Lah Raden Bagus Harun akhirnya keturutan duwe anak wedok galake 50 wong. Dikenal kanthi jeneng Nyi Ageng Alap. Alap ora ana sing wani ngrabi. Dirabi kali Raden Santri ndi anak Mbah Makhdum, rabi ndi anak Mbah Tafsir Anom, rabi ndi anak Mbah Maklum, rabi ndi anak Mbah Qolyubi, rabi ndi anak Mbah Ilyas, rabi malih duwe anak Mbah Nafiqah. Wedok galake 50 wong maneh. Dirabi kali Kiai Hasyim As'ari nikah duwe anak Wahid ha Hasyim, nikah kali Nyai Solihah binti Bishri Sansuri, lagi dituruti Allah duwe anak lanang naminipun Abdurrahman Wahid. Ulama dadi umaro, ketua PBNU dadi presiden senajan rong tahun. Ngeriki poso teng Jogja niku enten wong wedok masakane enak, jogete apik. Nggih, jogete apik. Masakane enak teng Jogja. Naminipun Nyai Sukira. Kali ngarsa dalam kaping 8 bendina diceluk. Kongkon masak, kongkon joget. Suwe-suwe Nyai Sukira niku kepikiran aku lho. Dadi wong biasa cek rekosone, dadi raja kok enak temen karek nyelak-nyeluk wong wae. Aku pengen dhe anak dadi raja. Matur teng setunggaling Kiai teng Plangi, dipun kandhani kowe ra iso duwe anak raja Sukira. Wong kowe dudu anak raja. Bojomu ya dudu bojo raja mboten. Kula ajeng nyuwun teng Allah pengin di anak dadi raja. Wong jarene nek nyuwun teng Allah mesti dituruti kok. Nek niatmu ngono tenan 9 wulan pas sesuk kowe hamil, lus-lusen wetengmu nyuwun ning Allah isomu apa? Kula nameng saged ya Allah. Waconen ya Allah, ya Allah, sak isomu lah nyuwun muga-muga anakmu dadi raja. 9 wulan dilakoni kelenya isu kira. Lho ngono kali Gusti Allah turuti metu anak lanang keriting jembluk putih dijenengke Soeharto jadi presiden 32 tahun. Niki lho poso itu sejarahnya luar biasa. Ojo sembrono sampean. Lho poso niki eksklusif. Medeni wong poso niki. Sapa sing ngerole dahar anu tiang-tiang rumiyin sing ampah-ampah. Lha niku apa? Poso. Mula poso niku kadang nek mbiyen ki dadi senjatane awak dhewe. Lahir kok dilalah ora patek bagus, ora tek ndek duit. Nyenengi wong wedok paling ayu sak Sida Mulya. Ya mesti ngoco sik Mas. Nek tiang mbiyen ya poso.
cinta ditolak ya poso ngebleng pitung dino pitung bengi nek wong biyen tolak. Nek santri mlebu masjid macane ya Rahmanu ya Rahim, nek ora santri ya mlebu golek kuburan apa golek wit gedhe sing diwaca sunah mata kaji aji kujaran goyang tak goyang-goyang ya I love you padha mawon. Lho poso niki medit lho nggih. Rahmane Allah, welas asih Allah karena ini kurikulum kuno. Mula digawe menungso niku apa mawon dadi nek poso. Ora meng apik tok lho poso niku. Dukun santet niku nek tirakate kuat, santete ya teksek kok. Mandi. Mula aja gumun wong mediyon nggih, kadang golek nomer on poso. Niki poso. Poso niki ora iso dienggo sembrono kok. Poso niki. Ngoten lho. Dadi yang sing jenenge poso niku. Ya Allah, Allah niku welas asih tenan. Gawe apik ya mandi, gawe elek ya mandi. Niki poso. Lah mula tiyang rumiyin niku bodho-bodho. Tapi isone yo mek kadang namung iso semelah Rahman. Nah Rahim murate pinter tapi semelah Rahman Rahim wong biyen untu loro idoni cuh ngono waras. Nah saiki bismillahirrahmanirrahim cuh basin tok. Biyen apa enten kok bayi operasi sesar ngono. Mboten enten. Wong dukun bayi niku ya kuat-kuat melek senajan ono bayi malang ngono paling nameng semelah Rahman Rahim loku wolo wolo kuat to bluri mari ya metu kok bayi iki. Tiang biyen lho mula. Iki iki poso. Lho mula tiyang rumiyin kan kuat-kuat para warok niku. Warok saking tembung wirai wong sing sangat menahan hawa nafsu. Warok niku kuat-kuat. Sampai pengen bojo wedok ora wani mbek nafsune iki kocar-kacir, akhirnya golek kanca lanang kok mbiyen. Dadi. Lah mulo sejarah dulu ini orang ini hebat hebat. Amen delok lho Mbah Manap Lirboyo niku. Pengen ngedekno Pondok Lirboyo, ngerowot tekan umur 56 tahun. Ngerowot mangan uwi lho. Uwi ngertos uwi to nggih wong mriki? Mangan uwi. Lha kok suwe-suwe uwine niku ilang. Colong gendruwo. Karo Mbah Manap diganti gadung asire. Bareng diganti gadung colong gendruwo jam 12 bengi Pondok Lirboyo ambruk. Gara-gara gendruwone mendem. Terus diombeni lengo jarak. Iki diombeni lengo jarak. Akhirnya waras terus gendruwone nyantri teng Mbah Manap tugase nyenggot. Nyenggotne lho nimba sing pringet dawane nyenggot. Lah niku. Sak niki pun istirahat gendruwone wis mboten nyenggot wong Pondok Lirboyo wis duwe sanyo. Wis prei. Mbah Hasyim Asy'ari pendiri pondok pesantren Tebuireng sak derenge ngedekno pondok niku poso 3 tahun saking hulu tekan hilir Sungai Brantas. Ngatamno surat Kahfi nek bengi mentas salat hajat 2 rakaat, rakaat pertama sing diwaca surat At-Taubah ping 41, rakaat kedua surat Kahfi ping 41. Pantes Lirboyo dadi sakmono gedene wong tirakate kaya ngono. Lah awak dhewe turu ngorak-ngorok gawe kandang pitik ya ora dadi-dadi. Niki critane Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan niku enten wong obesitas klemon nggih. Dipeto teng Mbah Khalil sak wong tuane ngene. Mbah Khalil, apa? Mbok anak kula niki disuwuk kersane mboten mangan gula. Saking senenge gula nganti awak kula, anak kula niki awake sak kebo ngoten lho. Jare Mbah Khalil, ya wis ora usah tak suwuk saiki, sesuk 3 dina engkas mrene ya. Begitu 3 dina malih mriku. Mbah, anak kula niki anu disuwuk nggih. Ora usah tak tuturane wae le, aja mangan gula ya. Nggih, Mbah, nggih. Wong tuane protes, Mbah. Aja dituturi niki nek meng nuturi ngoten niku wis penggawean kula, gak tau dirungokno kali bocah niki. Karep kula niku disuwuk lambene cek gak mangan gula kok malah dituturi. Lah iya mula kon tak kongkon mrene 3 dina iku.
Kowe tak kokon mrene selama telung dino. Iku aku poso ora mangan gula. Lah wong kowe mongan mangan gula padha anakmu nuturi anakmu ora mandi. Ndaliku. Sing rada medeni niki critane engko aja guyu ya tak critani. Wong niki mesti biasane anggar wong tak critani niki niku guyu. Mbah Khalil niku ditantang kali Bupati Bangkalan. Mbah Khalil ndengat panjenengan kan kondang dadi wali. Dang aku iki pengin mantu wulan Januari. Aku njaluk 7 dina iki ra udan, Mbah. 7 dina ora 21 dina. Mboten 7 dina mawon. Ya wis, enteni sesuk 7 dina engkas mrene. Nah, begitu 7 dina bupati niku dugi teng ngene Mbah Khalil. Lah, kali Mbah Khalil terus ya wis iki ditulisno napa ngoten niku teng kertas dilipet-lipet, aja mbok buka engko langsung paku ning dhuwur lawang. Akhirnya kertas niku dipaku teng dhuwur lawang. Lho ngoten niku 7 dina nggih mboten udan blas. Tletik siji mawon mboten tuk padal kanan kiri niku banjir-banjir. Akhirnya bupatine niku pengin ngerti iki tulisan apa. Cek kuwate wong ditulis dipaku ae kok ora udan. Akhirnya dibuka, bupatine ngamuk. Sebab ternyata tulisane niku lho. Bupati manuke gedhe. Lho kandhane aja guyu kok. Nek basa medurane Bupati Palaknaraja. Nggih. Bupati manuke gedhe lho. Bahkan sing ditulis ngoten niku mawon niku mandi. Nek dibarengi kali tirakat. Lah mula tiyang rumiyin kuat-kuat, kuat-kuat sanget nggih. Mopo dadi singa, petuk singa menungso singone melayu. Ki Ageng Sela Cakatula ulone mati. Ki Ageng Pringgabaya dilek boyo boyone mati. Lho niku, lah wong sak niki. Karo lamuk wedi. Karena wong sak niki iki wis wedi nek karo pasane wis ra ono sing tirakat. Mula kekuatane wong sak iki tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek. Tambah kotelek. Lembian menungso niku apa-apa wedi karo menungso. Lah sakniki niku menungso wedi karo apa? Apa? Tuhi mlinjo wedi kok wong saiki kok. Enggak Mas mlinjo nggih. Samurat rene wae. Tuhi sate ora doyan. Darah tinggi. Tuhi bayem ora mah mah ndak linu. Ini menandakan bahwa kualitas menungso ini saya turun mula. Ilmu kedokteran modern juga akhirnya menggunakan puasa. Dokter ora wani ngoperasi wong nek ora apa. Puasa lho dile. Iki wong anyar iki modern iki. Dokter ngoperasi penyakit mboten wanten nek mboten apa. Puasa. Dadi lah mila pitik mawon nggih ngerti nek pengen netes kendoke puasa 21 di dino. Uler niku ngerti nek pengin mabur ngentung. Lah wong sak niki krungu poso ngono, alah poso maneh. Lenggene mulo sak niki menungso penyakit yo tambah akeh. Ngapalno jeneng penyakit e ra apal lak de. Biyen paling loro mencret karo ndas ngelu. Saiki ana jeneng iki lho iki. Nah, niki bon. Nek usia-usia sepuh tesin delok betapa dulu orang-orang sing kuat poso begitu kuat dan begitu hebat. Nah, saat ini jenengan tak jak bahas nopo poso kok iso dige apik ya iso dige elek. Nopo poso niku dige apik kok ya mandi, gawe elek kok ya mandi. Niki terkait karo menungso. Sejatosipun menungso niku mboten menungso niki. Menungso niku asline kuwate mboten umum karena menungso niku koncone iblis. Menungso niku sejatine koncone setan, koncone iblis. Nah niki mboten menungso niki. Niki lak nameng bungkuse tok mawon niki. Sing tengah jengkula niki lak buntele menung. Menurut niki gawean mriki niki produk lokal nek niki. Niki karoseri carane niku. Niki nek menungso sing asli teng langit mriko produksine langsung digawe Gusti
Allah. Nah bungkusnya ini gawean Sido Mulyo, gawean Mediun. Wong tuwane mongan mangan plang plung plang plung plang plung nggih. Mangke teng peteng diproses ruru ngoten niku. Mangke do golek dhewe nek balung goleki kalsium, nek mata goleki vitamin A. Bar digoleki kabeh ampase nyiso. Mula ampas ana sing metu kelek jenenge ringet, ana sing metu silit jenenge taek, ana sing metu ngarep jenenge uyuh. Ana sing metu irung jenenge umbel. Niku ampas sedaya niku. Nah, saripati panganane menungso digeleh teng mriki. Namine nutfah utawa mani. Nah, digeleh mriki. Lah mangke bahan dasar nutfah niki nek wis siap digawe-gawe, bapake goleki ibuke, ibuke goleki bapake. Terus nutfah niku dicampur. Carane nyampur sampean wis ngerti. Dicampur terus mangke nek bar dicampur titipke teng rahime ibu. Telung sasi dados segumpal darah, petang sasi dados segumpal daging. Kepel ngeten niki. Nah, daging niki mboten urip niki. Wong niki daging gawenane wong donya ora urip. Saged urip nek diparingi nyawa. Lah nyawa niku keng akhirat ngene kok diceluk, Dul. Nggih ya Allah. Omahmu ki wis dadi mudun ya, nggih ya Allah. Lah kowe tak takoni, alastu bi rabbikum, kowe lali ora nek aku pangeranmu. Nyawa niku nek jawab ya penak. Qalu bala syahidna, nggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Dadi nyawa niku wis kenal Gusti Allah, mula dingetikake kullu mauludin yuladu alal fitrah, kabeh bayi lahir gawa fitrah. Akhire nyawa sebulke ning jero daging niki. Klek ngoten niku urip. Tek niku nek diparingi nyawa. Nek mboten diparingi nyawa nggih mboten urip nggih logrok mah. Ngale tadahi suftek nika. Warnane abang ngambune ora enak nika nang kula apal, Bu. Nek bojo kula niku ya wedok. Dikira kula LGBT napa mboten? Lah nek diparingi nyawa terus urip. Begitu urip supaya dadi urip tenanan dimplek-mplek daging, cencang otot, degno ngangge balung, bungkus kulit tuku liram, rambut. Sangang wulan proses itu selesai, pembuatan karoseri dan ngisi nyawa sangang wulan medal. Nah, begitu medal ya tergantung sing damel bungkuse. Wong isine wis ning jero, bungkuse ketinggal. Nah, ketinggale bungkus tergantung sing damel. Nek sing damel pesek ya metune pesek. Nek sing damel bangir nggih metune bangir. Nek sing damel ireng metune ireng. Nah kok sing damel niku wayu karo ganteng ngoten. Nah metune ya jenise kaya kula ngeten iki. Ampun kok ora ngandel to. Nah ampun. Metu niku. Nah, begitu metu bungkus niki kan donya asale nggih. Dia asale keng donya mulai dicawisi barang donya nggo gedheke bungkuse. Nah, napa nyawa niki keng akhirat mulai disangoni agama supaya sesuk nek balik ora pangling karo kampung asale sebab nyawa niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah bungkuse wong produk mriki ya gletakke mriki mana. Lah mula aja kumpul nggih. Menungso niku ana isine, ana bungkuse niki keng donya. Senengane ya senengan to. Donya, tangane wong wedok niku wong niki donya. Nek digelangi tambah apik. Senengane ya senengan donya. Nek ora wong bagus ya pengin jiwit mau wong tangan niki donya. Tangane wong lanang ya padha ben weruh bokong mindul ngene ya pengin demok mau. Lah niki donya kok. Bahan dunia dia suka dengan dunia. Lho tangane wong lanang napa nggih napa mboten? Lho nggih kabeh padha anger weruh bokong kok katoke ngapret ngono pengin ik ngono mawon. Sami. Lho aja meneh kok tangane sampean. Tangane ya iku maring ya kok. Nggih wong tek kula barang niku ya nggih kok ora piye kok. Sami mawon nek donya niku mboten enten bedane, sedaya sami.
niku mripat. Ya seneng donya nek ana wong numpak motor teket-teket-teket ana wong adus ning kali ditoleh. Sapa ya? Nek sing adus kok simbah-simbah bablas. Nek sing adus kok nomor bali meneh iki, bali. Sikil pengin ganti sendal medun medun biasa wong nek donya kok. Sing bedake lak nameng rime tok. Para kiai niku insyaallah rime cakram. ABS malih. Dadi nek aja langkah ngene iki langsung direm ngarep mburi set ngoten niku cakrame langsung ngarep mburi man mandeg. Nah nek rem sida mulya niki kan rem tromol. Karo campur sandal niku ki ngoten niku. Ana sing duwe rem ning ra dinggo, ya eneng. Diblong. Lha niku menungsa ning meng bitere nang rime tok, nggih ta. Lah mulo aja gumun nek donya niki senengane donya. Mula nek krungu adzan ngono ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku mak tek ngono pengen so. Salat mesti pengen wae nek mau atek ngono. Tapi bokong ni kan telo. Ya sik sinetron sik. Tekan masjid Allahu Akbar. Sing akhirat ya pengen ngadep Gusti Allah muni ini wajah tu waj. Iya, tapi meripat wong donya begitu melek ini, Bu. Rukoe bolong. Ya. Be sarunge anyar iki. Kuping ya ting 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 bakso liwat. Krotok-krotok-krotok kepaku udanan. Ya. Ya iku mari bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A'la. Alladzi khalaqa fa sawwa walladzi qaddara fa hada. Suwe gede. Krungu inak to inak cepet niku donya. Mula menungso aja gumun nek donya niki senengane ndo. Donya lah nyawa niki sesuk wangsul dateng Gusti Allah. Mula menungso kalau gedang niku rak padha ta. Menungso kali pari niku padha. Pari niku tugase namung ngetelke beras. Nek beras itu wa parine damene iku kuning, gedang ya wadah namanya ngeterke nyawa ini pun nyawa itu deboke boh basok, menungso ke padah ini nyawa itu untuk ini pranal dengkulili numri patelah namri wadah mawon lemulah mbak-mbak dewe mian itu sing dunya niki karo sing jero niki sing jero niku diweling innalillahi wa inna ilaihi raji unduk kabeh menungso niku. Lah cuman Bapak Ibu ini kan sing mulang innalillahi niki lak Kanjeng Nah. Kanjeng Nabi lah Kanjeng Nabi niku ngulange ngangge Quran. Quran niku teng Mekah. Berarti Quran niku bahasa Arab. Mlebu teng Jawa innalillahi wa inna ilaihi rajiun wong Jawa ora paham. Mula kale para wali innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawake ngangge tembung aja lali sangkan paraning dumat di. Ngene ta. Nah aja lali sangkan paraning dumat di. Nah ngulang niku kan mboten gampang. Wong Jawa niku senengane kudu dituruti iki kira-kira nek ngulang ngene iki wong Jawa paling gampang diulang ngangge cara ngopo ya. Akhirnya dikali para ulama tak dadekke tembang supaya wong Jawa niki gampang eling wong Jawa niku senengane nembang ngulang napa mawon nek ditembangke teng Jawa niku gampang wong Jawa niku apa-apa nembang lakokno sapi nembang petan nembang bojo minggat nembang dang palio sri dang palio mau bojone minggat kok malah nembang baru lintang nembang yening tawangono lintang cahayu nyanyi baru mentok nyanyi tok mentok tak kandani ngrubung mentok kok dikandani baru semut nyanyi semut ireng anak-anak kebo bungkang lho semut kok anak-anak kebo lho wong Jawa niki nyanyi mawon senengane niku. Delok bebek ya, bebek adus kali nututi sabun mandi ya nang niku nyanyi. Lho wong Jawa niku apik ditembangno. Tekan delok silit niku wong Jawa niku nembang kok. Dengki ta. Lah cilik biyen iki kok
demok silet kudi kena ya kendang cepet. Wong Jawa niku apa ora ditembangke lak nggih. Lha sampeyan aja guyu to wong niki tenanan lho niki. Ngita nah, demok silet kudi kena ya kendang jebol ayo pol boleh pitik keleleran niki ning dawa terusane ning kula lapal wis lali wis tuwa. Nah, sebab kecenderungannya tiyang Jawi niku biyen niku nyanyi mula akhirnya tembang sangkan paraning dumadi dipun dadosaken tembang khusus ngelingke menungso nek bali ning Gusti Allah dipun jenengke tembang maca pat. Napa maca pat? Wong urip kudu iso maca barang pak apat. Mboten kok maca papat-papat niku lak wujud tembange. Maksudnya maca barang pak papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing manggon jero raga medhun ngalam donya niku ana sebelah loro dipanggokke Gusti Allah sebelah kiwane nyawa jenenge jin korin bagian nyasarno menungso ngejak elek-elek-elek tok bagian tengen loro malaikat bagian gandol gandoli naminipun hafadzah. Lah supaya wong niku ngerti nek ana loro nyasarno ana loro gandoli mula ben ngerti dijawake dulur papat limo pancer. Nah. Lah mula pancerne menungso niku nek butuh apa-apa dituruti Gusti Allah nyenengi wong wedok nek nganggo dulur tengen mlebu masjid maca ya rahmanu ya rahim yo I love you. Ra gelem dulur tengen ngangge dulur kiwa sunah mate kaji ajiku jaranku goyang yo I love you nyeneng apa pengen rasa nek dalan tengen la haula wala quwata illa billah. Ra gelem tengen nganggo kiwa sunah mate kaji ajiku bandung bondowoso ototku kawat balungku besi yo rasa pengen sugih nek dalan tengen sing dinggo mlebu masjid maca ya fatahu ya razzaq salat duha ra gelem dalan tengen nganggo dalan kiwa nggawa wedhus kendhit munggah gunung kawi mule ya sugih padha mawon. Mula kiai karo dukun sing ra tau adus nek tirakate kuat niku po padha kiai yo ampuh dukun sing ra tau adus yo ampuh ampo padha padange padha hebate mula wong sida mulya milih kiai milih dukun padha padha hebate padha padange terserah golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun sing ra tau adus ya ketemu ketemu sami mawon padha padange ming padange siji sing siji padange lampu sing siji padange omah kok kobong ning ngono tok. Golek pitik ilang nganggo lampu pitike ketemu lampune utuh sentala peu utuh nganggo blarak digendhel diobong pitike ketemu ning blarake entek kok kobong ah monggo milih endi sampeyan terserah. Ndang ngeten lah. Mula tembang kehidupan iki cek wong Jawa ngerti nek sesuk mule. Mula sampeyan aja gumun nek poso niku kiri kanan oh. Oke, karek lakoni mawon. Lha niku lho, kula ana bocah daftar tentara kok ora ketrima. Tak kon poso, telung dina ngebleng. Ya ketrima kok. Dina pertama setelung kepel telung teguan, hari kedua rong kepel rong teguan, hari ketiga sak kepel sak teguan. Ngono iki diukur ya. Maune kurang 5 cm, turah 5 cm. Akhirnya tasyakuran. Akhir tasyakuran terus waktu niku dongane meng tak kon maca wadawa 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 turah 5 cm waktu diukur sakniki dadi salah satu komandan marinir teng Surabaya pas tasyakuran tak ukur maneh ternyata ya kurang 5 cm. Lah waktu niku sing kliru niku sing ngukur napa meterane sing mengkeret niki mboten ana kula rahasiane Gusti Allah Pak. Lha mula kita sedaya diulangi tembang kehidupan ingkang kawitan dikenal kanthi jeneng tembang Mas Kumambang.
Nopo tembang mas kumambang, kemambangin nyowo medun neng alam tu. Dunyo sambut ngapati, sambut mitoni, jaluk no dungo kiai, janguk jaluk no dungo ulama, wacak no Quran, wacak no solawat. Sebab mas kumambang niki medune nyowo, manggon jero rogo, sangangulan menungso ngalami tembang mi, mijil, bakal mijil lanang mijil we. Wedok nek mijil lanang aki koe wedhus loro, nek mijil wedok aki koe wedhus si siji. Lah nek wis bar mijil dadi bocah, tembange kinanti. Lah cilik-cilik niki kinanti kudu disangoni kanthi agama, kanthi akhlak pasrahne kali kiai koma. Kemari diseni agama, diseni akhlak, ra gelem ngaji saduk. Wayahe ngaji kok layangan, gua layangane. Wayahe ngaji kok ora gelem mlebu cekel dase uncalno ning nggon pengajian anak kinanti kok. Kula mbiyen ngoten niku, bapak kula nek ngulang kula kejeme mboten umum. Anake wong liya layangan, kula ngaji kaplok. Ngaji. Liyane layangan, lambe kula ni jongor dikeplaki wong tuwa kula. Kuping kula ni kok produksi Cina, copot wisan. Sampai kuping ini dijiwir mboten kerasa ganti wulu teng kriki kene wong kula. Saking kerase rotan niku teng bokong kula niku masyaallah. Sakmene niki sampai kula niku mikir ya Allah aku iki salah kok milih wong tuwa iki. Lenggih saking kejeme wong tuwa kula. Pas pendidikan padahal kula niku nek hitungan pinter kula niku termasuk bocah pinter zaman semana. Lho kula sesamane umur 7 tahun pun ngatam. Lho kula ngapal Alfiyah niku 41 dina ngatam kula. Kan bocah pinter. Napa meneh anake sampean sing diulang tek kapur sekilo ora nyantol blas ngono yo kudu rodok keras malahan. Harus keras karena anak segini gitu lho. Kula bapak kula niku ora ngimami nek kula dereng dugi pengimaman kok. Disegoleki. Lah begitu kula wis gedhe kan rada pinter. Wong nek sujud kan ra entuk obah. Begitu bapak kula sujud kula mlayu. Niku rampung niku dipadosi dijambak mbun-bunan kula ngene diuncalno ning peceren kok piye. Ra ono sing oleh nulungi kula megap-megap ning peceren, ngombe banyu peceren. Tapi kan pecerene wong wudu dadi dadine ya rada. Lha niku lho begitu kula gede ya Allah sing aku gek cilik dendam karo wong tua begitu gede kula masya Allah gak ono wong apik nek gak wong tuaku lah kula lho dadi kaya ngene nek gak dikerasi terus dadi apa wong kula niku wonge pantesan ngaji pantes wong kiai lamun kula ora diulang ngaji terus ngadeg ning prapatan anggere ana truk tak cegat 1000 ngono ku ya pantes wong kaya ngene kok. Ibaratnya kulo ngaji pantes tapi ini ki sarung tak gua terus kulo niku mampir tukang pijet salon-salon yuk pantes kulo niku wong pantesan kok kulo niku mulo kulo niku teng pundi-pundi sarungan cek boten pantes menggok ngi ngiwo mosok gaple sarungan ini rawangun tengge lu kulo nu kulo keliling dunia nih sarungan nih tengge dolan neng pundi-pundi sarungan. Dolan teng ngene Bill Clinton ya sarungan. Ya sampeyan aja aja. Ana durung roh kula sampeyan. Mudareng sesuk meneh. Lha ngeten lho. Nah, kinanti niku kudu disangoni kanthi agama kanthi akhlak. Sebab anak menungso niku bar kinanti kesusul tembang si sinom bakal dadi cah enom wis mulai ndap blek setelah kena dituturi apa meneh kok bar sinom tembangi asmoro dono nek wis mulai ke taman asmoro jatuh cinta taek kucing rasa coklat mulu nek semen-men lepas rake kiai komari budet diopo terserah pokoknya kudu diulang ngaji persoalan cili elo badan juara bar ngono sinomi melayu toko masjid turusan guri lebok no se apa nek wis asmara ndono taek kucing rasa coklat ra kena diulang. Begitu tembang asmara ndono niku lewat, nyusul tembang gambuh bakal jumbuh cah lanang cah wedok mulai bangun rumah tangga rapi. Nah nek wis bar gambuh tembange dandangku
gula, kepethuk dandang pahit, kepethuk gula legi, oleh bojo ganteng bagus, duwite lumayan, tek pinter, uripe legi oleh gula. Lah nek entuk bojo wis rupane elek senengane ngramal togel. Lah niki pahit uripe oleh dandang merasakan manis getir pahitnya kehidupan. Nek wis bar dandang gula tembange dur durma. Menungso kudu wis mulai berdharma bakti. Nek gedhang metu wae iso dipangan munyuk, nek pelem metu wae iso dipangan codot. Lah menungso metu dharma baktine apa? Manfaate urip apa? Gedhang nek ra metu wae tebang, buang kali. Pari kok ra metu berase, tebang pakakno sa sapi. Lah menungso nek wis ora ngono buahe apa-apa, dharma bakti bondo ra iso, dharma bakti ilmu ra iso, dharma bakti tenaga ra iso. Yo kepiye mulo ket ki nanti disangoni nggo metu wae nek ndek bondo tokno bandane, duwe ilmu tokno ilmune, duwe tenaga tokno tenaga tenagane. Lho niku khairun nas anfa'uhum linas, api e menungso kang manfaat kanggo wong li wong liya. Mosok gedang manfaat kanggo munyuk, menungso malah manganmu munyuk. Lha jauh niku namine tembang durma. Lah durma kok ora nang dilakoni, menungso kesusul tembang pang pangkur. Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur sekondo dunya, dengkule wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis mulai lamur. Lah iki nang mungkur, nang golek dalan padang balik teng Gusti Allah. Wis nang tilik masjid raketang seminggu pisan Jumat Jumatan, wis nang tilik masjid engko terus sesuk dikancani maghrib, suwe-suwe melu isya, suwe-suwe melu subuh, zuhur, pokoke nang mlebu nang balik, nang pasrah balik mungkur nang Gusti Allah. Aja mungkur saka Gusti Allah. Maju fafiru ilallah, bali nang Gusti Allah. Wis nang mlebu masjid, nek ora nang mungkur mlebu masjid, panjenengan kesusul tembang megat roh, bakal dicopot rogo sak sukmane. Terakhir tembangi pucung, anak menungso meng dipocong sluku-sluku batok. Dilebok ke lawang ciut, mula wong tuwek jenenge buyut, siap-siap mlebu lawang ciut. Loh niki sing damel Sunan Ngampel niki aja sembrono sampean. Lah nek wis mlebu lawang ciut, petuk malaikat mungkar nakir takoni maneng, marabuka marabuka Allahu rabbi Allah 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 Allah. Malaikat mungkar nakir jieng, lah iya muni Allah kok ora iso angkat linggis saut ndase sampean. Begitu arep diwuk ngono jare malaikat Raqib, aja Mas sing sabar. Lho kok sing sabar iki muni Allah ora iso. Jarene tresno kok kenal jenenge we kliru nyebut. Nyebute Allah kok muni Allah iki Allah. Iki Allah. Iya, aku ya krungu. Tapi iku lak ilat caruban. Ora duwe aliba, tak duwene hono cara. Ko diulang alhamdu metune alkamdu, ya hayu ya qayyum metune ya kayuku ya ka yumu, robbil alamin metune robbil ngalamin, wong duwene monggo poto ngo. Ora duwe huruf dot, mulo Ramadan dadi romelan. Ya wis, nah wis gelem belajar, wis iki lho catetanku ana ngaji melu nengene Yai Komari ngaji ya teko. Oh wis gelem belajar, oh ya wis nek wis gelem belajar, matine wong belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Mula kiai-kiai kadang kemlinti, ya kaya ngaji cek mlebu swarga. Estu mboten krana saking luluse, ning krana wis kecatet dadi wong sing gelem belajar. Marabuka Allah. Oh ya pantes wong lagi telung wulan ning ngaji. Le melu toriko ya lagi ya wis pantes.
Ya wis nek ngono, mati wong belajar mati di Singapura iso. Tapi catatane kok pas belajar kok turu. Ora apa-apa, wong turu iki oleh sementing ora mlayu. Lah nek sing ora sinau, marabuka. Hah? Marabuka. Hah? Langsung saut gotok linggis kek ning gulune dicanggah. Langsung wedi sampean delok akhirat dadi wareng, pitik wedinan mulo jenenge pitik wareng. Cemplungne neraka diudhek kalih malaikat. Begitu arep mati diangkat gantung kaya siwur setengah sadar tele-tele ngene. Begitu wis sadar tutuki modal madil kok tarangan bo bodol digecek malaikat ajur mumur kaya gedebok bo. Bosok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng deku-dek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo. Bosok. Terus ngene iki mbok unekno piwulang Hindu mrene tapuk lambemu. Niki piwulange para wali. Lang Jawa niki. Mula Joko terus itu Jawa niki piwulange medeni wong. Islam begitu mlebu mriki dadi kok. Nah, begitu nyanyi niki wis dadi kali Sunan Bonang gaweke gamel gamelan. Sing muni ne maune cekek-cekek tangatang-tangatang digaweke rumus gamelan slendro pe pelok sing akhire dadi nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 gung urip iki nang ning nang nong ya nang kene ya nong ko kono ya ning kene ngaji ya nong kono nyolong pi pitik wong urip kok ya kadang ning kene ngaji kadang ning kono ma maling wong urip ning ngoten niku ya kadang ning kene kadang nong ko no nang ning nang nong. Tapi nek urip kok nang ning nang nong terus padha karo wong joget nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong ya ayan nemian mulo tutupane dang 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 gung ayo dang dang balik nang sang yang agung fafiru ilallah gek dang balik nang Gusti Allah lho kali Sunan kali Joko bar ngono ngelupuk kei madang cempret kabeh tumpengan wis akhirnya nopo tangane cimpret kabeh wijiane tiga wijian siji kembang mawar wijian loro kembang kenongo wijian telu kembang kan kantil urip muki mawarno warnole kenongono kenongi neneng hati muku tu kantil nang Gusti Allah neta lari gila niki niki piwulang luar biasa sing sak donya ora ana niki. Kulo presentasi bagaimana orang bisa mengajarkan innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Tafsir terbaiknya ada di Indonesia, terutama tafsir Jawa. Sebab wong Jawa niki bangsa tua. Kita ini termasuk bangsa yang tua. Dan meneng-meneng awak dhewe kadang ra krasa. Kita itu nek cara bentuk pancen karo Gusti Allah digawe elek eh. Elek ya pesek-pesek ya rembes rem rembes awak dhewe iki kan paling elek dhewe to nek sing teng Arab apik-apik mbangir-mbangir putih-putih gagah-gagah nek sing dipanggonke teng Eropa dhuwur-dhuwur rambute ya abang sing dipanggokke teng Cina tembem-tembem sipit-sipit sing dipanggokke teng Jepang kuru-kuru dawa-dawa lincip-lincip lincip sing digeleng ning Afrika nah niku kopi gosong. Nah sing digeleng teng mriki. Elek-elek. Cili-cili. Mula kadang wong kene niku protes pengen kaya wong Londo. Rambut ireng diabang-abang. Akhire LKMD Londo kok meng ndase. Padahal secara tidak sadar kita itu masya Allah betapa dicintai karo Gusti Allah. Buktine nopo? Kita ditempatkan di tempat terbaik di dunia jenenge Pulau Jawa iki panggonan paling apik sak donya jenengan rung tau keliling donya kula wis apal pojoke donya teng pundi mawon wong kula niku tau ngurusi presiden iki panjenengan ra krasa nek niki panggonan paling apik wong sak donya niku pengin manggon teng riki. Bahkan ini adalah pulau impian. Tahun 300 sederenge Masehi,
ana bangsa sing paling apik teng donya namine Yunani, ning griko. Filosofnya hebat-hebat, ana Socrates, ana Plato. Tapi dia merasa Yunani bukan tempat terbaik dunia. Padahal dhek wis di Gusti Allah jenengane Zeus, Zeus duwe bojo jenenge Hera, Hera kalau Zeus mana Hercules. Tapi mereka menganggap ini bukan terbaik. Akhirnya pengembara Ptolemeus, pengembara Yunani, mencari surga di muka bumi. Akhirnya petuk kawasan yang disebut Argir atawen Jabadiu. Nah, Argir atawen Jabadiu ini akhirnya menjadi cerita dunia, hot news, berita paling terkenal di situ. Tapi Yunani gagal memindahkan penduduknya ke Jabadiu utawa Jawadipa karena terjadi konflik Kreta sama Sparta. Akhirnya sing sanggup boyong penduduk pertama karena cerita itu tiang India, sebuah bangsa yang dikenal kalian jeneng bangsa Weda, boyong king India, transit teng pulau namine Pulau Maladewa, pimpinane jenengane Kudunga, ngedekno kraton jenengane Salangkanaya. Anak raja Salangkanaya namine Mula Warman, ora cocok iki durung suwarga, geser masuk kemana? Ke ujung timur Kalimantan damel kraton Kutai Kartanegara. Anak Mula Warman urung cocok, melaku malih ke ujung kulon Jawa Barat damel kraton Salukanegara, rajane Dewa Warman. Anak Dewa Warman masuk ke pedalaman Jawa Barat damel kraton Tarumanegara jenengane Purna Warman. Anak Purna Warman pecah loro sing ngalor naminipun Sima ngedekno Kalingga, sing mlayu ngidul naminipun Sinasanaha ngedekno Galuh teng Ciamis. Anak Sinasanaha masuk ke pedalaman Jawa Tengah ngedekno kerajaan jenengane Mataram, jenengin rajane Sanjaya, manggen teng daerah Dieng Wonosobo mriko. Duwe anak naminipun Rakai Garung, di adik Rakai Watu Humalang, di anak Kayu Giang, di anak Kali Hyang, di anak Warak, di anak Wawa, di anak Balitung pindah Temanggung bangun Boro Budur. Sewunem Boro Budur kebledosan Merapi, anake bubar. Sebagian Melayu teng Palembang dipimpin Bala Putra Dewa ngedekno malih Sriwijaya, sebagian Melayu ngitan dipimpin Sindok ngedekno Tumapel teng Malang. Akhirnya digenti Tunggul Ametung, dipecah kali Kediri, Kediri dipecah kali Doho zaman Empu Barada. Akhirnya Kediri duwe raja sing kondang naminipun Kertajaya, termasuk Jayabaya duwe anak Prabu Angling Darmo. 1212 Raja Tumapel sing anyar naminipun Kenarok di bojo ayu ngroyok gone Tunggul Ametung jenenge Ken Dedes, tabur kali Raja Kediri naminipun Kertajaya. Kertajaya kalah Singosari, ditekno kali Kenarok, ganti Anusapati, ganti Tohjaya, ganti Ronggowuni, ganti Kertanegara. Kertanegara nguasai 2/3 dunia, aja sembrono. Bahkan Mongolia kalah. Kita ini bukan bangsa kecil, kita ini bangsa besar. Kertanegara ini menaklukkan 2/3 dunia kok. Tapi Kertanegara di Balespati kalian Jaya Katuwang, Jaya Katuwang pateni Wijaya, Wijaya ngedekno Majapahit. Majapahit menguasai 2/3 dunia. Dan kita menjadi bangsa yang paling terkenal di muka bumi. Kenapa? Universitas terbesar di dunia onten teng Indonesia naminipun Nalanda. Pelajaran terbesarnya adalah pelajaran politik kitabe Negara Kertagama, pelajaran sosial kitabe namine Suta Soma. Loh, kita bukan bangsa kecil. Mongolia niku lho ngenaklukkan semua negara. Kapal induke niku sanggup ngangkut 1500 1500 tentara, 500 kuda. Kertanegara niku kapal induke sanggup ngangkut 2500 tentara, 1500 jaran. Bayangaken gedene kaya napa. Mula wong sak donya sakniki niku mulai bingung delok Indonesia. Kok iso wong Jawa niki mbiyen kok iso mangan gadung niku lho. Niku kan termasuk kuliner yang luar biasa. Bahkan wong donya sakniki dibikin bingung karo Indonesia. Karena neng Indonesia ada sebuah nuklir aktif manggen neng pucuk tombak tanpa reaktor. Wong Eropa neng gawe ngaktifke nuklir gedok lemah sak mono jerone. Kita cuman menaruh nuklir di ujung tombak jenengane tombak baru klinting. Lho iki lho. Apa yo ora medeni wong?
Loh ini tanah kita ini tanah terbaik dunia mulo. Ojo was semen. Roh Gusti Allah kita ditaruh di tanah terbaik. Wong sak donya niku ngipi masuk Indo. Nih jalan do pirang tahun gagal. Kenapa? Karena seluruh dunia merasa bahwa hanya Indonesia lah kalau orang mau hidup benar-benar hidup, dan itu hanya ada di tanah Jawa. Kenapa? Wong sak niki mbok donya dikuasai kali sinten mawon, mimpinya tetap mimpi pulau Jawa. Kenapa? Karena Indonesia punya satu yang enggak bisa dimiliki oleh dunia. Anten. Niku Yahudi nggawe pesawat, tekan domwe digawe Cina. Tapi ada satu yang tidak bisa dimiliki, enggak bisa diambil dan enggak bisa dicuri. Nopo? Matahari yang tidak pernah ingkar janji. Esok tukul sore seluruh ini yang punya hanya Indonesia. Karena sing duwe hanya kita yang punya. Dengan adanya matahari yang terbit di pagi hari, terbenam di sore hari, menyebabkan bangsa ini tidak pernah kekurangan protein sepanjang tahun. Eropa 15 dalam 1 tahun 6 bulan kehilangan serngenge. Pengen mangan iwak ra ono, wong iwake wong kaline dadi es. Maka ketika musim panas, tiang Eropa nglumpukno iwak digawe sarden. Begitu musim dingin sarden dipangan, itu sampah iwak. Nah wong kene anggere nyerok kali entuk iwak kadang campur kodok barang. Wong Eropa nek musim dingin tidak pernah mendapatkan daun. Bayem rontok, ora iso mangan protein nabati karena seluruh daun rontok di musim gugur. Satu-satunya yang tidak rontok hanyalah cemara. Mek cemara tok sing mboten rontok. Nggih, mosok mangan cemara, nggih mosok mangan cemara. Lho mulo kanca-kanca Nasrani nek dinten Paskah apa dinten Natal ngangge godhong cemara. Hanya itu yang tidak rontok. Coba kok Natal iku asli Indonesia. Iso godhong pelem barang niku. Lho nek ngeten iki. Begitu dia kehilangan matahari selama 6 bulan, wong wedoke dadi elek-elek kaya tekek, kehilangan pigmen. Maka di musim dingin orang Eropa melayu ke Indonesia dede. Kenapa orang Eropa perang royoan minyak? Itu untuk persiapan menghidupkan generator listriknya kalau terjadi musim dingin, sebab musim dingin butuh listrik yang sangat besar untuk memanaskan apapun. Bahkan kirik we butuh pemanas. Coba kirik nek teng ngriki 7 tahun keluyuran ora mati anggur ora kecekel bakul kirik mawon. Ini maka kita ini punya tradisi tersendiri. Ini bangsa terbesar. Mula Tel Aviv saat ini Israel disebut Jaffa Tel Aviv. Jalan terbaik di Amsterdam disebut Jalan Jaffa. Mriki kape kok saat ini? Dan nek wis mlebu Jawa niku napa-napa niku lho kok dadi Hindu teng India ra iso gawe langgar gedene sak Borobudur mlebet mliki saged damel. Alengka Astina niku negeri dongeng. Tekan ngriki wujud nyata ana Singosari, ana Majapahit, enten Sriwijaya. Lho mulo, mulo begitu Islam dugi ngriki ojo sembrono sampean. Perjuangan paling berat membawa Islam itu ke tanah Jawa. Mangkane nek sampean pengin belajar Islam, belajar rene. Karena sistem negosiasi Islam karo budaya yang sangat tinggi menghasilkan Islam Indonesia. Nek Islam mlebu Afrika bodoh gampang. Islam mlebu Cina apa mlebu Arab, mlebu Eropa gampang, mlebu mriki. Apa sing dijelaskan di sini? Ilmu ana, apa-apa ana. Apa kiai waktu niku yo arep cerita swarga? Ora gelem. Swarga niku napa? Banyune milih lah teng Madiun kaline kathah punan. Pasti bukan itu yang diceritakan para ulama. Di surga buahe apik-apik, mesti ora bakal diceritake. Niku wong mriki ciplukan mawon ka. Kata pasti bukan niku. Jadi ini tanah terbaik.
Makanya ono cerita Islam disebarkan sama sodagar, kula mboten terima. Indonesia yang namanya sodagar disebut kasta sudra karena isik ngurusi donya. Sing iso ngomong agama niku brahmana, wong sing wis ra ngurusi donya. Nek isik ngurusi donya ngisore brahmana namine kesatri, kesatria, di bawah kesatria pegawai negeri enten wesya. Di bawah wesya enten wong sing ngurusi donya jenenge sudra, pedagang, bakul iku sudra. Ngisore sudra enten paria, wong golek rezeki kanthi jaluk. Di ngisore niku enten kuca. Kuca niki golek rezeki jenenge nyopet. Ngisore kuca enten mleka. Mleka niku maling nek konangan mlayu, tak ngisore niku enten candala. Nyek nyolong konangan wani. Ta bangsa. Mulo ra iso Islam sebarke sedagar. Adikku nek tak jelasno iki iso 5 jam ku. Amun sesuk meneh kapan-kapan. Pokoke ini sistem niku. Critane pangeran wis ana, Allah wis duwe pangeran. Critane orang harus belajar kene wis duwe sastri utawa santri mulo dipake semua. Basa Jawa juga lengkap. Islam gawa arus, mriki karek milih. Arus utawa beras nek rung dibuka jenenge gabah. Nek dibuka cuwil-cuwil jenenge menir. Niki nggih. Nggih mboten. Menir nek dibuntel godhong jenenge lontong. Buntel janur jenenge kupat. Jemek kabeh digaringno jenenge karak. Niku basa Jawa. Wong Arab gawe naum, mriki karek milih. Naum niku sare, mriki karek milih sapa sik sing sare. Nek wong alim nindra, tilem, sare. Nek wong kekasih kita bubuk, nek wong biasa turu, nek maling micak, ngen duwe kabeh. Ini bangsa sakata tiba. Mriki karek milih tibane piye? Nek ngene njungkel. Nek ngene ngeblak, nek ngene gelimpang, nek ngene deprok. Duh. Bahasanya lengkap. Mula begitu asyhadu alla ilaha illallah. Begitu basa Jawa sing nerjemah rampung. Nek bahasa Indonesia mboten saged. Bahasa Indonesia kalah kali basa Jawa. Wong bahasa Indonesia nerjemah kunduran trek ora iso. Makdes. Kunduran trek ora saged. Jadi gila, bila kayak syahadat niku, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, niku mboten apik. Karena niku podo kali saya bersaksi bahwa yang nyuri ayam sidul. Napa sampean kok dadi saksi? Ya, kula weruh sidul nyolong, tenan weruh. Nggih, kula menyaksikan. Lah mula terus dadekke saksi. Nek sampean bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, apa sampean tahu weruh Gusti? Allah ra iso. Tapi nek basa Jawa beres. Asyhadu nakseni sapa ingsun Allah ilaha ing yen ta ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah beres sak. Iki lah. Ya, lha sing kaya-kaya ngeten iki mulo iki tuwuh subur dan kita hari ini menikmati Islam, menikmati tanah terbaik, Islam terbaik di dunia mulo ya aja kumun. Niku sakniki wong haji paling akeh ya kok Indonesia. Wong ngapal Quran paling akeh kok Indonesia. Ning niku nek tak jelasno ki dawa banget iso. Saiki sik bab poso mawon niku rung katam kula jelaske poso. Ngaji tafsir sak ayat iki rung rampung. Lagi kamaku tiba ala ladzina min qablikum dereng la alakum tatakun won. Niku wong ngaji sak ayat wis suwe kok. Nek ngaji karo kiai lah ngoten niku suwe. Mula kadang wong sakniki praktis ngaji karo radio. Ini karo kaset. Nah, napa nek poso kok saged la'allakum tatakun. Dadi wong takwa, takwa niku napa? Khaufa wa raja'a. Wedi karo penuh pengharap, pengharapan. Napa sampean kok wedi karo bojone? Njaluk gelang dikeki, njaluk dhuwit dikeki. Kenapa kok ono njaluk mesti dikeki? Diomeng kok meneng. Soale sampean wedi nek bojone mengkurep. Ada yang diharapkan lah nek melumah ya monggo terusno nek mengkurep wing angel kabeh meneh ora klem katok copot repot. Jadi itu contoh niku. Kenapa kita takut sama Allah? Arep-arep ridho suwargane Gusti Allah. Nah, wong nggih niki Gusti Allah ini kan ra ketok. Apa
yang dilakukan oleh manusia, wong ora ketok agar duwe perasaan takut dan diawasi sama Allah. Napa menungso kok iso ra wedi Gusti Allah? Sebabe nameng setunggal, menungso niku nuruti hawa nafsu. Hawa nafsu niku manggone teng awak niku wau. Mula wong niku nek nafsune dhuwur ora weruh Gusti Allah. Contoh nggih, menungso niki lak kan balik nek gedang niku mangke dilebokke laboratorium perpisangan niku mungkin ketok oyote nyedot apa kan ketok. Pari dilebokke laboratorium kok ketok oyote nyedot apa. Nek sing sedot niku organik disebut padi organik. Lah menungso niku sesuk mlebu laboratorium e Gusti Allah, mithqala dzarratin khairu yara, mithqala dzarratin syarroi yara. Elek apike titik akehe konangan karo Gusti Allah. Lah sing di laboratorium apa? Nyawa. Niku lah nyawa niki manggon jero rogo. Rogo bagian goleke sangune nyawa apa sing didemok tangan tadi terekam dalam nyawa, apa sing didelok mata terekam nyawa. Lah mula wong nek nafsune gedhe hati-hati awake ra weruh Gusti Allah. Contoh paling gampang, medun masjid sendali ilang. Wong nek nafsune gedhe begitu delok sendale ilang, "Loh, endi sendalku?" Wedhus sih mesti ngoten niku. Nggih mboten? Begitu sampean muni wedhus, sing ketok wae, wedhus sampean ra iso mlebu swarga, soalé sesuk diprotes kalau wedhus, ya Allah aja dilebokno swarga. Niku tau mitnah kula jarine nyolong sendal, batal sak umur-umur durung tau ana critane wedhus kok nyolong sendal. Tapi wong nek wis nafsune kendho, begitu medhun masjid sendale ilang, sing disebut lambe napa? Subhanallah, masya Allah, akhirnya sing mlebu nyawa Allah, sing terekam di sini adalah Allah. Lho, sendal ilang utawa duwe bojo ngorok. Wong nek nafsune dhuwur sing metu krungu bojo ngorok radio bejet, alah radio bejet iki. Udah alah graji mesim. Akhirnya sing terekam ning kene graji mesin. Tapi nek uang nafsu nek kendo, delok Gusti Allah bojo ngorok, alhamdulillah ya Allah, atur nuwun bojoku sik ngorok tanpa tak tiliki aku sik ngerti nek dhek sik urip. Lha wong niku nek nafsu nek kendo niku kepenak kok. Napa-napa Allah delok bledek dor, masya Allah, bahkan delok pitik munggah masjid nek wong nafsune kendo saged delok jamalullah, keindahane Gusti Allah. Nek wong nafsune dhuwur delok pitik munggah masjid ayam goreng niku. Tapi wong nek nafsune kendo delok pitik munggah masjid, alhamdulillah ya Allah matur nuwun, kapan ya le ngising. Begitu ngising jerot, alhamdulillah jare Yai Komari. Tenan to santri. Santriku iso praktek thaharah ngresiki telek kon dhuwur Mas masjid. Ilmu thaharah ngresiki telek kon dhuwur masjid ora iso dipraktekno nek neng dhuwur masjid ora ana telek. Apa njuk meng kertas iki dianggap telek, ora iso. Fekih niku kudu nyata. Istinja ya silite dibuka diputer. Nggih. Delok getihet ya didelok ngene niku. Nah, ngresiki telek kon dhuwur masjid ora iso dipraktekno ngangge kertas. Launuhu ra ono, rikhuhu ra ono, tokmuhune ora ono, tapi nek ono teleke ono launuhu rikhuhu tokmuhu iso diambus. Oh, telek. Eta? Oh, warnane ijo-ijo. Oh, telek. Rasane telek. Akhirnya ilmu sing sakmono angele gara-gara ono pitik munggah masjid iso praktek ngresiki telek kon dhuwur Mas masjid. Akhirnya ilmune kanggo. Lah nek ra ono telek munggah masjid sing arep dipraktekno apa? Wong kiai nggawa telek munggah masjid ya dosa lho. Lah niku wong nek nafsune kendho niku enak. Lho wong sak niki nafsune nak dhuwur-dhuwur. Nafsune iki lho. Lah nafsune kok aja meneh kok nang apik.
enak ngelek nafsu nang apik niku nek ora dikontrol iku ya medeni wong. Kulo yo ngerti karepe Amrozi niku apik, pengen syariat Islam dienggo menungso, tapi begitu nafsu ne ora direm ngebomu wong. Padahal al-qatil wal maktul fin binar. Pak Ba'asyir niku karepe yo apik memberlakukan syariat Islam. Tapi yo ngono terus ana murid-murid dadi teroris. Lho ni ora apik. Lah mulusan iki kadang wong nek nafsu ne durung rak dipikir belas. Kaya wong kok wani ngaramno rokok niku lak wong nekat to niku. Lha iki wong ora mikir niku wong ngaramno rokok niku. Rokok haram karena muni penyakit ngene. Lho aja. Rokok iku ora ana hukume. Aja digawe hukum karena begitu rokok diharamno. Hati-hati niki, 57 triliun masuk APBN. Artinya 57 triliun duit haram mlebu nang APBN, APBN-e haram. Begitu digawe bangun dalan, dalane dalan haram. Wong sing yakin ngaramno rokok dosa liwat dalan mriku. Dene iki fikih kok aja sembrono. Iki fikih. Mula melu wong kiai enak. Sampeyan ngopo kok ora ngerokok, Mas? Lah kula nek ngerokok malah mumet. Oh ya wis mekro. Nah sampeyan kok ngerokok ngopo? Aku kula nek mboten ngerokok malah mumet, wajib. Tidak kena hukum syar'i lanjutannya. Hizbut Tahrir ngalam ngaramno Pancasila. Ketoke yo apik wong pengin syariat Islam berlaku di Indonesia, tapi begitu di Indonesia kok ngaramno Pancasila, dosane rantek-entek karena saben tuku nganggo dhuwit sing ana setempel Pancasila. Ora iso. Mbah Hasyim As'ari tahu ngendikake mantasabba biqaumin fawa minhum. Sapa sing madani londo padha kale londo. Mula Mbah Hasyim kon bayar pajak ngangge dhuwit golden mboten purun. Wah niku duwike londo. Nek nganggo beras oke. Nek nganggo sapi kula gelem, tapi nek nganggo dhuwit moh aku. Sebab iku berarti aku ngakoni londo. Lho kaya ngene iki. Niki ulama niku aja sembrono nafsune aja dhuwur-dhuwur. Saiki saking kepengene apik, alkohol haram semua. Habiskan alkohol, buang semua, hancurkan. Allahu Akbar. Lho aja sembrono sampean. Senajan alkohol itu bener-bener haram, jangan dihilangkan semua. Karena ibu-ibu sing operasi sesar butuh bius untuk disuntik. Kabeh wong poso kabeh, aja ngasih ora poso. Ribut sampean nek wong sak Indonesia poso. Sing nyupir uyah teko Pati sapa sampean? Begitu maghrib lae gebres kabeh. Lho kok ngene, wong sak niki wong nafsune dhuwur ora kenal Gusti Allah. Gunung meledos wis dipisuhi kok. Gunung Kelut meletus ini bencana di mana-mana Allah murka. Gundulmu. Lho ya jenenge gunung meledos iku jeneng tugase gunung niku meledos kok. Kenapa? Karena manusia makan tumbuh-tumbuhan, unsur hara dan unsur humus tidak akan pernah bersatu kalau tidak dibantu sama abu vulkanik. Maka Allah memupuk dunia yang di situ ada tumbuhan dengan abu vulkanik. Nek ora abu vulkanik sampean gelem, bendino nguyuh diecer-ecer ning sawah-sawah ngono, nah ya malah lucu to. Diko yo ngene, Gusti Allah dipisui. Bahkan Allah ini diturunkan derajatnya. Muni Allahu Akbar tapi ngepruki warung. Lho nek muni Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kudune duwe keyakinan Allah tidak pernah terhalang oleh apapun. Menara Masjid Jami niku paling gede sak Madiun. Mula Masjid Jami ora kalingan apa-apa. Nek Allah Maha Besar berarti Allah ora kalingan apa-apa. Berarti Allah ora bakal kalingan karo wong main, ora bakal kalingan karo wong mabuk. Mula nek ana wong main wong mabuk parani kaplok nek wani aja nganggo Allahu Akbar kegeden. Dhewe iki sederhana kok. Ini padha karo ana laler ning bathuk kudune dikebyok ngene kuwi ilang tapi ben ketok gagah nganggo sinsu. Lha ngene to, sakniki nafsune wong niku nggo napik niku dhuwur-dhuwur. Ana wong masjid apa ana poso tarweh 8 karo tarweh 20 lok-lokan. Sing bener 8, sing bener 20. Nek kula wis ora urus arep 8 arep 20 karepmu, pokok tarweh. Nek kula dhewe moh tarweh 8, kula tarweh 20,
20 wong ora ngerti kok sesuk iki sing bener 8 apa 20. Nek wong sing bener 20, sing bener 8, aku sing di turahan 12. Ha nek sesuk sing bener 20 sing kurang 12 lek golek nang endi? Ngono no. Ojo pinapinan ojo ribut-ribut. Tumpeng ingkong mumpung isih eneng pasar pi. Pitik, sik sik kok salah ya ora kanggo dene nek sesuk bener sampean golek pasar pitik nang endi? Duni lho wong nafsune dudu. Yahudi hancurkan. Enak elemuni Yahudi hancurkan. Nek Yahudi dihancurkan sampean rekoso sebab sampean lunga haji numpak pesawat sing iso nggih pesawat wong Yahudi. Pak Habibie kon nggih pesawat mboten dadi wong dijenengke tetuko, sing teko ra tuku tuku, sing tuku ra teko. Teko. Ojo cemrut, hati-hati nafsu iki. Limpet ke apik ngono lho. Jadi ketoke bukaane apik buntute do dosa riye ati lho contoh ya nafsu niku nek elek wae gampang nafsu apik tak kei contoh panjenengan iki niki nek ora ditata wong pengin ayam goreng ibaratnya pengin ayam goreng selama setahun kepengin mangan ayam goreng dolan ning ndi golek ayam goreng mboten enten. Lah kok begitu riyoyo setahun kepingin ayam goreng sowan teng ngene Yai Komari ono oh, ayam goreng hati-hati aja dipangan niku ayam goreng haram halal kanggo jasmani haram kanggo ruhani sebab ayam itu pasti ketumpangan nafsu setahun pengin ayam goreng nikmate mesti ora umum begitu sampean pangan ayam niku nyes niku enake ora umum. Sesuk dolan tengen kula tak suguh ayam goreng padha kali ngene Yai Komari. Wong wis ra kepengin tak suguh begitu dipangan cewel ngoten niku enak wingi. Begitu sampean muni enak wingi sampean riba karo Gusti Allah, wong dina iki didumi sing iki kok ora trimo isih mbayangno sing wi sing wingi la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Nafsu niku nek nyelempit niku. Saiki wong iki tak delok kok nafsune cek dhuure. Ana wong nganggo tongkat Jumatan ora oleh jare bid'ah. Mbambai dhewe mbiyen ya Allah. Sunan Kudus niku lho. Adzan Allahu Akbar ning menara. Niku jenengane sariden niku teng wit klopo niku saingan. Lawa bubar ngoten niki coba. Nek wong saiki apa wite nok wit klopo ora disenso niku. Tapi Sunan Kudus sabar karo didongakno akhire mudun dadi santri pindah teng Pati dikenal kanthi jeneng Syekh Jangkung. Niku asline Saridin. Niki sing ngeten iki. Coba. Lho wong saiki biyen mbambae dhewe nggih ibu-ibu ben iso maca Quran diparingi ayat nun. Ngoten niku mengen tok. Akhire anggere ibu-ibu diceluk, "Pak, Bu, nun deres sak ayat." Lemihin ulama mbiyen. Sebab dijamin kare Gusti Allah, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu la'afidun." Aku sing ngedhunke Quran, aku sing jaga. Mula sapa sing kepengin dijaga Allah dikeki Quran. Maling kei ben ra cekel polisi wa ja'alna min baini aydim sadda wa min qalbim saddan. Lemihin tukang kepruk dikeki batos tum jabarin. Niku wong bojone cerewet dikeki sumum bukmun umyum fahum la. Wong Indonesia duwe Quran senajan sak ayat. Sembayang ya ora kesusu kaya wong saiki. Biyen nek sembayang zuhur ngenteni makmume tekan setengah lho, loro. Saiki karepe sembayang setengah 12 langsung adzan langsung komat. Akhire makmume sing ning sawah kari. Biyen setengah loro dinteni. Allahu Akbar Allahu Akbar. Urung teko-teko robana robana urung teko-teko tombo ati iku lima wong pegel ya nambani atine dhewe nek wis ra teko-teko baru kiai rada galak diurugi anjang-anjang dilur pinggir-pinggir nek njerantal teko Islam ini ya nafsu dile. Lah mula wong nek nafsune dhuwur aja arep-arep kesebut Gusti Allah. Mula wong nek wis nafsune kendho teng pundi-pundi Allah. Jare Syekh Abdul Qadir nek weruh bocah cilik, deloken iki cah cilik mesti dosane rumoke.
Delok wong tuwa iki wong tuwa mesti ganjarane luwe oke, wong uripe luwe dhisik. Delok wong dablek, deloken iki wong dablek, pikiran jangan-jangan wong dablek iki sesuk dadi apik. Awak dhewe sing saiki rumangsa apik malah dadi ndablek. Delok wong kafir iki wong kafir jangan-jangan sesuk dadi mukmin. Lah awak dhewe sing mukmin malah jangan-jangan dadi kafir. Ayo sandarkan diri kita kembali kepada Allah. Lho niku lho mula poso niku dados lantaran la'allakum tattaqun amma ba'du. Lho gek mukadimah. Dan iki durung mulai ngaji. Niki nek amma ba'du kula gek mulai. Ya kiye ngaji kan mesti ono amma ba'du lah niki lah gek amma ba'du. Wah isek loro nih lagi halal ambut menyambut RI waduh lah ya jam pinter lagi setengah ya pokoknya yang penting wis tekan halal bihalal tekan amma ba'du paling buatan penjenengan pun kulo kayak pengertian tentang Indo nih saya terusannya susuk meneng tak tahu terusannya sampean kapok ya wis. Nek ora kapok susuk meneh tak jelas lho iki. Lho nggih. Lho niku wong lu butuh ngaji agar iki ne yo ono isine. Lah kita alon-alon iki pokoke niki mukadimah sik mawon terusan sesuk tak kei. Karena Islam di Indonesia ini bener-bener Islam yang luar biasa. Niku hukum-hukum di Indonesia hukum-hukum yang luar biasa. Sampai iso mbayangno lho wong sak donya. Endi ana sing iso nganggo dawuhe Rasulullah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ra ono sing iso kecuali wong Indonesia ra'iyah dijikuk menggantikan bahasa kawula utawa hamba dadi rakyat. Dadi sapa mas ya wong kafir nek teng Indonesia tau disebut dadi umate Kanjeng Nabi wong tau dijenengke ra'i ra'iyah. Sapa waon sing tau manggon ning Indonesia mesti tahu dadi santrine para wali sebab manggon teng wilayah. Sapa mawon sing tau lungguh teng ngriku mesti ngrasakno ayate Gusti Allah sebab niku disebut kursi. Apa ana donya kaya nek ra. Mula wis ta tenang mawon. Pada suatu saat kita akan buktikan pada dunia bahwa Islam sing dibid'ah-bid'ahno ning Indonesia hari ini menunjukkan kekuatannya sebagai kekuatan Islam di Indonesia dan dunia. Ora kemlinti kok Islame kiai ini, Islame santri ini. Wong namek melok kiai kok namek melok ulama. Nah ulama niku ya namek melu ulama. Ora langsung melu langsung kiai kan enten langsung melu hadis, melu Quran kan ono anyar model ngoten niku. Mari kita ikut Rasulullah, Quran dan sunnahnya apa? Lho sik-sik Mas. Sing melu Rasulullah niku jenenge sahabat. Sing melu sahabat niku jenenge tabi, tabiin pengikut. Sing melu tabiin jenenge tabi'i tabiin. Nah sing jenenge tabi'i tabiin niku nameng melu tabi'i tabiin. Lah awak dhewe terus melu yai kok mari jenenge apa? Tapi dawane kayak ora umum. Lah wong yai kemarin itu ya nameng derek yai kanan wagian. Yai kanan derek yai Zam. Yai Zam derek yai Hasyim. Yai Hasyim derek yai Asy'ari. Yai Asy'ari niku murid e Kiai Khairan. Kiai Khairan murid e Kiai Utsman, murid e Kiai Abdul Halim, murid e Kiai Abdul Wahid. Murid Kiai Abdul Wahid, Kiai Abdul Wahid niku murid Kiai Sufyan. Kiai Sufyan murid Kiai Jabbar, Kiai Jabbar murid Kiai Abdul Rahman, murid Pangeran Sambo, murid Mbah Benowo, murid Mbah Cokrojoyo, murid Mbah Joko Tingkir, murid Sunan Kali Joko, muridipun Sunan Bonang, muridipun Sunan Ngampel, muridipun Mbah Ibrahim Asmorokondi, muridipun Syekh Jumadil Kubro, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ahmad, muridipun Sayyid Abdul Malik, muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Khaliq Qasam.
muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa An-Naqib, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Musa Kadim, muridipun Sayyid Ja'far Shodiq, muridipun Sayyid Muhammad Baqir, muridipun Sayyid Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, lan niki sing muridé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho mulo kula awake dhewe ora iso ndhuwur-dhuwur niku korslet. Sakniki kathah wong zikir melu sokabat meneng ngeten iki tho bar salat. Lah sokabat niku muridé Nabi, zikir meneng atine teng Gusti Allah. Lah wong sida mulya meneng ngene ya turu sampean. Lah mulo nek kiai, lah. Pancen pangkate iki kok. Sokabat Nabi muni la haula wala quwata illa billah, pedang neng gulu ra krasa. Awak dhewe muni la haula wala quwata illa billah. Ana kresek ngono mencolot. Lha iki. Mula kudu la ilaha illallah, kudu banter supaya sing sepuh-sepuh krungu njuk nira nirake. Lah nek terus dikire meneng kok sahabat sing tua-tua tekan mati ora iso dikir. Dikenalke teng Kanjeng Nabi mboten saged wong ora tau petuk. Mula awak dhewe dikenalke ngangge carane wong mriki. Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 Mulud taun Gajah. Niku ning ngoten niku. Nek sing santri ya cara santri. Wassalamun mustamirun. Santri nom. Nek santri tuwek ya, halo ya Nabi. Assalam alaika ya Rasul. Santri tuwa napase wis pedhot. Lha niku nek carane Habib Syekh ya nika ya nana ya nana ya nana ya nana ya nana Nabi Muhammad zalikal fadlu min Allah. Ya nana ya nika. Nah santri Medion melu selawatane Habib Syekh ora ngerti, wong ora ngerti bahasa Arab, akhirnya teko gowo gendera. Ya nada wis ngono mawon. Lah sing rakoman gendera gowo jempol. Ya nana eliku lho carane beda-beda. Nah sing ibu-ibu sing senengane dangdut ya diulang cara dangdut. Ya Rasulullah salamun alaik dereng dereng niku ta nggih. Lha niku ane senengane India ya. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya. Nah ini santri tenan. Anfa'ta ya jiratal alami ya wailal ju naknu jiranum bidal arami haramil ikhzani wal hasani tumhiho mata lu tumhiho. Ini India dulu. Sing senengane Jawa ya. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Salam alaika. Ya Habib salam. Salawatullah. Ayo praune wis nengat. Icarane ulama, mulo sistem pembelajaran ulama di Indonesia hari ini akan menyebabkan Islam orang mengerti kedudukannya, orang ranyak jaluk kedudukannya sahabat. Jadi kula mulo tenang mawon nggih. Wis ngono tok ae sesuk tak terusno nembu kapan-kapan. Nggih, mugi-mugi kita sedaya asal rida saking Allah Subhanahu wa taala. Sedaya enggak ada anak turun ingkang soleh solihah manfaat pinjang kita sedaya dipun syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi umazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma akhtim lana bil iman, Allahumma akhtim lana bil khair,
Allahumma akhtim lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma akhtim lana bi sa'adah. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama tarallahu min syamsika abadan abadah. Allahumma ja'alna auladana dzurriyyatana 'alil ma'ril khair. Al-ibadah al-Qur'an wa sunnah al-qiyamah bi nuril iman. Li abaina ummahatina li masyayikh masyayikhina wa jiddati wa jiddatina alladziina sabaquna bil iman. Ya Allah maghfir lahum warhamhum wa'fi mafanhum. Allahumma la tahrimna ajrahum. La taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan. Allahumma ij'al rahmatan wa maghfiratan li jami'il qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa adkhuli jannati. Ja'alallahu wa iyyakum minal 'aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. La'alayhim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Matur nuwun kawula aturaken mekaten kawula atur pitutur luhur saking panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Muwaffiq mugi-mugi kanthi atur luhur kawula kita saged beto pinten manfaatipun kita amalaken sehari-harinipun. Mekaten rangkan atur ipun semu kulaten saking kula mbawi langkung kula aturaken kelangkungipun kula nyuwun agung pangapunten akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.